Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru wa sholli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Ingkang sangat kula hormati Gus Muhammad bin Harir bin Muhammad bin Mahfud, Gus Maksum sedanten keluarga ingkang kula hormati, Habib Fauzi Al Munawwar ingkang kula hormati sedanten wali murid, adik-adik ingkang khatam, baik khotimin khotimat ingkang kula hormati. Kula badhe cerita sederenge nyambut tentang khatmil Quran. Dados kula riyen ngaos Mbah Maimun Zubair. Mbah Maimun niku lami sanget ngaos Mbah Zubair. Mbah Zubair riyen ngaos usul fikih kalian Ki Fakih Mas Kumambang. Beliau ngaos kalian Mbah Mahfud At-Turmusi. Di antara gurunipun Mbah Mahfud zaman teng Indonesia Mbah Soleh Darat. Mbah Soleh Darat riyen tiyang Jepara. Riyen di antara gurunipun nggih Kiai-kiai Kudus, nggih tesih keluarga kalian kula. Terus niki niru adatipun Quran, inna wa ta'ala khina dzakara sholihin mesti nyebut aba'ahum wa ajdadahum. Terus Allah ketika menyebut orang itu baik pasti menyebut leluhurnya. Gini ku tenggene ayat ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin, disebut pertama diantaranipun min dzurriyyati Adam. Wong soleh ku pantes, wong mbah-mbah ku nabi. Terus sampai anak sing bapake ora kiai, bae ra kiai langsung muni putune Nabi Adam alaihis salam. Nggih keren jenengan niku putune Nabi Adam. Terus min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'anu. Mergi sause tiang-tiang niku kafir, niku riyen nate dintekno. Terus sing tersisa niku tiang sing nderek Safinatin Nuh. Sebab niku Bani Adam sause periode niku disebut dzurriyyataman hamalna ma'anu. Dados kula jenengan niki meloke generasi dzurriyyataman hamalna ma'anu. Sebab niku teng Quran niku istilah kita niku kalih tok menyangkut dzurriyyah, siji Bani Adam, nomor kalih dzurriyyataman hamalna ma'anu. Malane kula yakin, hakul yakin mboten niat sombong, tapi kula sebut nak Gus Muhammad niku bin Harir bin Muhammad bin Mahfud bin Abdullah bin Abdul Mannan niku mboten nggo gagah-gagahan, tapi ana kesolehan ngeten iki barokah leluhur. Terus nggih Gus Muhammad ora iso engkek, wong saleh ngene iki ya mergo dongane mbah-mbah. Kaya kula misale jare wong akeh alim ya ora iso engkek, ya dongane mbah-mbah. Terus malah nek alim disalahno wong akeh. Terus kaya kula Gus Muhammad ni lara kabeh alim dianggep biasa. Ora alim disalahno wong akeh. Bae alim kok putune goblok. Nah alim dianggep biasa anjen mbah-mbah wis alim. Dadi enak sing ra anake kiai. Ora anake kiai bapake ra iso maca Arab, anake maca kulhu wis pinter. Kene iso maca Jalalain jek goblok mergo bae iso ngarang kitab. Enak pundi anake kiai mbek anake wong goblok niku? Enak anake tiyang napa? Goblok. Duwe kemajuan sithik wis luwih pinter timbang bapake. Nah kados kula Gus Muhammad ribet apal Quran jare rong alim, ngalim jare rong wali. Wali jare rong kutub, ribet. Terakhir ge almarhum niku ampun niku mentek niku pangkate niku. Ribet. Mulane riyen wonten crita niki teng kitab Al-Fawaid Al-Mukhtarah. Wonten kitab Manaqibus Sadat Al-Alawin. Niku diwaos. Kabeh dzurriyah iku meneng mawon. Mergi kepengin niru mbah-mbah. Ana wong desa ku seneng ira karuan. Ditakoki, "Kenapa kowe wong seneng?" Mergo iku ora mbahku. Lah kena apa nak mbahmu? Ribet mari kon niru. Jadi baru kaya ra mbah iku tenang gak. Terus Allah damel tiang-tiang soleh niku mesti nyebut mbah-mbah. Nembe teng umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten kaidah umum wa mimman hadaina wajtabaina. Lah niki sing ketok zaman akhir. Bapake niku ora iso maca Quran, anake saged hafidh. Kula gadah cerita kathah. Anak-anak derek TPQ niku poso digendong bapake. Bapake ra poso.
Gara-gara gendong anake tipe ki poso niku sesuk bapake poso. Lha niku bapake di anake diwisuda bapake maca Qur'ane nyekel Qur'ane lho rata. Mergo teng umate Nabi niku sedanten mungkin wa mimman hadaina wajtabina. Sinten mawon berhak angsal hidayah, berhak gadah zuriatan thayyibah, siapapun dia. Tapi tetap Allah niku prioritasno tiang-tiang sing gadah leluhur soleh. Mergi pengorbanannya nggih besar. Kalau bolak-balik cerita mbah-mbah kula niku tuan tanah di damel masjid madrasah kayak kados mriki Mbah Taslim Gus Muhammad di damel pondok. Iku kula riyen nate ngontrak teng Jogja, nate kos. Mbah-mbah tuan tanah anak putune kos. Mergo mbah-mbah saleh akhire diwakofno pondok masjid. Kadang anak putune ya ora duwe tanah. Jadi anak wong saleh ku ya repot. Kadang rapati diulang, anak wong diulang. Anake dibarno. Go anake rapati ngandel, nak wong liya ngandel. Pokoke ribet dadi anak wong saleh. Ribet. Justru niku Allah ngregani. Sebab niku angger Allah nyebut tiyang saleh niku mesti nyebut mbah-mbah. Ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin disebut min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'an. Terus wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila. Nembe kaidah umum wa mimman hadaina wajtabai. Sebab niku alime Ki Mahfud niku nggih boten lepas saking jasane abahe, jasane mbae. Kalau sering diceritani Mbah Maimun dan itu mudawan itu dibukukan, termasuk teng Al Azhar, teng kedutaan Indonesia di Mesir. Awalu man talaqqal ilma minas Sayyid Murtado Az-Zabidi sahibil ithaf min ahli Jawa niku Ki Abdul Mannan. Terus wong Indonesia ijek ana sing ijek percaya wit gedhe, ijek percaya watu gedhe, iku Mbak Abdul Mannan wis ngaji Sarai Ihya. Jadi Mbah Abdul Manan pun ngaji Sarai Ihya. Sampeyan Ihya ora tau ngaji, cara ngaji paling ra khatam. Umpama khatam ya ora paham. Umpama paham niate tabarruk, pokoke ngaji Ihya berkah engko uripe gampang. Pokoke wow bener ceritane Gus Suhab, kadang-kadang wong deres iku yo ben laris semaan yo ribet bener. Ikhlas ku ribet. Niku mpun sinau Sarai Ihya. Dadi mulazim ketika Said Zabidi ngarang Ithaf. Iku sing nderekno Mbak Abdul Manan. Kula nate ziarah teng termasuk. Dados kecakapan dzurriyah niku mboten lepas keng mbah-mbah. Sebab Allah taala ketika cerita Nabi Ibrahim alaihissalam niku sing diceritakno donga Rabbana wa ba'ats fihim rasulam minhum yaslu alaihim ayatik. Ya Allah, umur saya ini terbatas, saya pasti suatu saat meninggal. Lalu kalau saya meninggal ini yang dakwah siapa, yang nyai siapa? Maka saya minta harus ada rasul yang setelah saya. Akhirnya diijabahi Allah Subhanahu wa taala, tidak ada nabi setelah Ibrahim alaihissalam illa min dzurriyyati, kecuali dari turunan Ibrahim alaihissalam. Tentu wa a'lahum wa afdaluhum sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mulane Nabi Ibrahim dawuh, Nabi Muhammad dawuh, ana dakwatu Ibrahim. Aku iso ngene iki iku berkah dongane Nabi sinten? Ibrahim. Terus mboten enten oh nggih. Mboten enten nabi, mboten enten tiyang saleh kecuali wonten intisab teng Ibrahim alaihis salam. Terus niki penting kula terangaken kersane ngertos kenapa redaksi tiang-tiang saleh niku disebut min dzurriyyati Adam, min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'anu wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila, nembe kaidah umum wa mimman hadaina wastabaina. Nggih, siang tiang umum ya kudu ikhlas. Tanah wis diwakofno kiyaine, kiyaine ngalim siap mulang. Wong awam lari teko nggawa anake mondok. Nak anake pinter ya ngelem kiyaine, nak ora ya ngritik, pokoke penak dadi wong awam. Nah anake pinter ya semok muni matur nuwun mbek kiai ini, nak goblok ya jute sak pasrahno kiai kok tetep goblok. Dadi kiai ku ya lara. Dadi lara-larane wong ku kiai. Dadi nak pinter ya wis dianggep wajar, pancen kiai kok ora pinter. Kon minter anake wong. Sing bapake goblok bae goblok. Cara teori nak gene goblok ya rata-rata anake goblok. Minter wong sing gene goblok nak ra wong kramat mboten saged. Ribet. Tapi niku senine dadi kiai.
Mulane kula suwun khotimin khotimat mengke kula waosaken kitab Tabarruk mbek Syekh Mahfud. Di antara kenangan kula ngaji Syekh Mahfud. Ngaos kitab-kitabipun. Niku beliau itu enggak nyebut gurunya, namanya Said Abi Bakar Sato. Teng dokumen-dokumen Mudawwan, saya ulang lagi Mudawwan. Tidak cerita dari mulut ke mulut. Beliau mulazim Said Abi Bakar Sato niku mulai umur 15 tahun ngantos 20 tahun. Niku sing teng dokumen Mudawwan. Niku mawon setelah pinter saking Mbah Soleh Darat. Iso mbok bayangno anak umur 15 sampai 25 posisi pun pinter. Dados mboten sangka alif ba, posisi wis pinter. Sehingga kula mbuktekno piyambak setiap maos kitab Syekh Mahfud iku nganti ra ro bedane mbek kitab I'anatul Thalibin saking miripnya gaya uslubnya, gaya bahasanya, gaya istidlalnya, gaya hampir semua gayanya itu plek gayane Sayyid Abi Bakar Sato, Muhammad Abi Bakar Sato. Mergi nasab ilmu niku sak ndhuwure nasab bin nasab, mergi terbentuk. Terus lan dawuhe Mbah Mun ora ana wong Jawa sing alim zaman niku koyo Syekh Mahfud. Ketika Alfiatus Sirahnya Imam Suyuti nerangno kitab kaidah hadis tapi ngangge nadzuman. Niku mboten enten sing nyarai. Pertama sing nyarai tiyang Jawa niku Syekh Mahfud. Kula sering diulang Mbah Mun kitab niku. Nggih pun rute ra karuan. Tapi barokah kasaf. Dados tiyang nampun darajatul alimiyah, ampun alim banget. Niku mesti ngalami kasaf. Dados sak umur kula Gus Muham iku pancen rong wayahe kasaf. Dadi wong pinter wis tuwek. Dados sak cerdas-cerdase wong umur 20, 30, 40 iku rong pinter banget. Mungkin nak ampun 40, 50 ke atas. Niku nanti akan ngalami kasaf. Mungkin nak kasaf saiki kok ribet, jek seneng dhuwit, seneng macam-macam terus kasaf saiki ribet. Kula tak cerita sekedhik, kula nate diceritani Gus Ma'ruf. Gus Ma'ruf adikipun Mbah Maimun. Niku terakhir kasofe Syekh Mahfud niku nate khatam Quran ulah dzatan. Ngene niku Quran sing teng Lauh Mahfud. Terus mbak-mbak kangkang sing khatam Quran niku kathah cerita teng kitab-kitab niki wonten tiyang nu sedina khatam 4 kali. Ada yang satu hari khatam 4000 itu di luar nalar. Itu yang disebut ngalami toyul wakti. Toyul wakti itu orang sudah bebas ruang dan waktu. Itu sing disebut toyul apa? Waktu. Ya ibaratnya tenah, riyen jenengan bayangno nulis sak lemper ya suwi. Nulis sak kuras ya suwi. Dulu kita enggak kebayang ada teknologi yang bernama fotokopi. Suatu saat fotokopi jek kalah cepet kalian HP kalian. Nah, kira-kira seperti itulah orang yang sudah ngalami seperti itu ngalami toyul apa? Waktu yang dulu orang bayangkan nulis ya dari atas ke bawah terus lama sekali. Lama-lama fotokopi sret ngoten dadi. Ya kira-kira seperti itulah cara analogi. Niku terakhir sing dialami Syekh Mahfud niku ngalami napa toyul waktu ngaos Quran. Lan kula matur Gus Muham sebetulnya Syekh Mahfud itu gada naskah kathah tentang qiraah sab'ah. Kebetulan yang ma'ruf teng Indonesia niku beliau al-faqih al-usuli, ahli fikih dan ahli usul fikih. Karena kebetulan juga sing nerusaken beberapa kitab usul fikih niku gadah pondok-pondok ageng. Kados Sarang, Lirboyo, Hajen niku sing nekuni usul fikih. Mergi wau Gus Muhammad cerita teng mriki nek ape diurip-urip kitab Nurien Raden Muhammad ora pati angsal. Tapi dados kula gadah naskahipun Mbah Zubair niku saking Ki Fakih Mas Kumambang. Niku teng mriku kathah tulisane Syekh Mahfud. Dados zaman naskahipun Syekh Mahfud niku ditulis Mbah Sahal dados Thariqatul Husul niku tesih sinau Nailul Ma'mul tesih binus khotin khotiyah ghairi matbu'ah. Teng qadimah niku disebut binus khotin khotiyah ghairi matbu'ah. Sing gadhanipun mbahipun Nek Koyum, gadhanipun Mbah Khalil. Terus niki wau nggih beliau gadah tamu keluarga Syekh Amir, nggih gadah makhtutat kathah ketika Syekh Amir ngaos Mbah Mahfud Termas, Kiai Amir Kiai Pekalongan. Terus niki kula cerita ben jenengan ngertos bilih intisab
bil ilmi niku kudu disebut. Mergi Allah angger cerita wong saleh niku mesti cerita mbah-mbahe, cerita gurune. Nabi Musa sing pintere ngoten nggih kan ngaji Nabi Khidir. Ketika Nabi Yusuf pun pintere ngoten istilah awake ya wattaba'tu millata abai. Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Mboten mentang-mentang sudah dadi nabi terus aku diwarai Jibril, aku ketemu Allah. Mboten, tetap cerita wattaba'tu millata abai. Aku iso ngene iki mergo anut mbah-mbahku. Anut bapak-bapak. Sehingga wong niku mboten sombong terus. Mulane tenggene ilmu tasawuf niku wonten cerita ngeten. Muga-muga cerita iki bodoni, tapi muga-muga ora. Bapak kula nu sering cerita ngeten. Ana wali papat. Tapi cerita niku wonten teng kitab. Nak tiang model rodok rasional rapati ngandel, tapi ora penting lah ngandele wong ora penting mboten penting. Ora ngandele wong ora penting ora penting. Wong nyebut Allah niku kadang niate iku ora pati bener. Misale kowe direzeki kok sapa kok Allah. Mergo mau ngakoni jasane manusa. Sebab niku riyen Kanjeng Nabi ngancam malam yaskurin nas lam yaskurillah. Wong sing gak gelem matur nuwun mbek wong iku hakikate ora matur nuwun ambek Allah Subhanahu wa taala. Muni pinter hafal Quran mergo kersane Allah. Wis suwe tak kersane Allah mergo mau ngakoni gurune. Mau ngakoni jasane wong tuane sing biaya. Itu bahaya. Sehingga para nabi itu nak ngendikan itu wattaba'tu millata abai. Aku iso ngene iki mergo anut mbah-mbahku. Nabi Yusuf lho niku pun nabi. Nabi itu kan definisinya kan orang yang mendapat ilham atau wahyu atau yang bisa komunikasi dengan Allah. Niku mawon ngendikane wattaba'tu millata napa? Abai. Disebut Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Pangeran niku nggih Rabbul Alamin. Wong roh kabeh nak pangerane wong sak donya. Tapi Nabi Yakub nang istilahno pangeran niku putra-putrane nang istilahno ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaik. Padahal hakikate Allah ya pangerane wong sak donya tapi disebut abai wa ilaha abaik. Quran ya Qurane wong Islam sak donya. Tapi supaya kula niki asobia Gus Muhammad asobia iki Qurane Mbah Harir, iki Qurane Mbah Arwani, iki Qurane Mbah Muhammad, iki Qurane Mahfud. Sehingga tidak menjaga itu izin karena merasa itu miliknya. Sebab itu sampai anak dongo niku muni Robbi doh pengiran ingsun. Sakjane dongo iku ya rodok salah. Ya cara ana malaikat hasud pengiran entok. Wong pengirane wong akeh kok sebut napa? Robbi. Tapi misalnya sampean dongo kok muni pengirane wong akeh. Bukan koyo ora melok duwe. Tapi alhamdulillah kok wong muni Robbi ku ya padha ra mikire dadi sing protes ya ora ana, sing ndonga ya ora paham. Mulane kula bolak-balik matur, goblok ku barokah mergo ora dadekno wong protes. Sajane muni Robbi ku ya rada nakalan. Duh pangeran, memangnya Tuhan kamu saja. Kan ndak. Tapi itu cara orang tamaluk, cara orang asobia, cara orang merasa memiliki. Makanya hadatin yusamma dina abai. Wattaba'tu millata abai. Padahal millatul aba nggih niku millatul Islam disebut millatullah, tapi disebut millatan apa? Aba. Terus kalau suwon sing khatam ngrasa iki Qur'anku, iki Qur'ane Gus Muhammad, iki Qur'ane Ki Harir, Qur'ane Ki Muhammad, Ki Mahfud sampai ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam supaya merasa memiliki. Terus kula niku saking seneng kula teng Turos. Kula niku mboten ketung sinau kitab Syekh Mahfud. Mergo Mbah Mun sering cerita Syekh Mahfud. Bahkan keluarga Termas banyak yang ngerti manakibnya Syekh Mahfud itu di antara sebabnya itu karena Mbah Mun sering ngendikan. Kenapa Mbah Mun sering ngendikan? Karena tadi ketika Syekh Mahfud terkenal ahli usul fikih itu di antara, saya tidak bilang hanya ya, di antara sing gada atmosfer ilmu itu disarang karena ada lembaganya, ada sarananya, ada pelajarannya, sehingga usul fikih itu diajarkan di sana. Mulane kula akhirnya ya rodok pinter usul fikih, mergo ya baru kayak atmosfer. Nah usul fikih ilmu sing barokah niki kangge kangkang mbak-mbak. Mergo sampean rodok bulet-bulet sithik iku dadi pinter. Di cara usul fikih Mbah Mahfud niki kula cerita Gus Muhammad. Sampean nak turu ya turu ngorok nih. Ini cara usul fikih ora kok turu, nak cara kiai khusuk, cara kiai khusuk santri itu ora turu, ora tau tahajud, ora tau witir. Niku kiai khusuk, ora pati ngaji usul fikih. Nah, sing ngaji usul fikih gak ngono.
Santriku top nak bengi turu. Lah tope ning ndi? Tarokal ma'asi kullaha. Mergo pas turu iku ninggal maksiat semalaman. Jadi jogeman kendaraan turu iku bangkong, tapi apa tarokal ma'asi. Mboten ngandel sampean delok mengke teng kitab niki kula beto kitab. Dadi ada teorinya. Sebab itu turu dipuji pangeran wa min ayatihi manamukum billaili wan nahar. Termasuk ayat Allah kue turu. Maksudnya turu sing dianalisis secara kaidah usul fikih niku tarkul ma'asi. Wong dugem mergo ra turu wae. Wong ngrasani wong ya mergo ra turu. Wong maling ya mergo ora turu. Wong dangdutan ya mergo. Nah turu barokah meninggalkan itu semua. Keren apa mboten? Keren. Ngene mbak-mbak kangkang nak kepengin keren turu. Insyaallah bakdo niki Gus Muhammad pun mboten ngamuk nek santri turu ra turu. Insyaallah tapi. Tapi nggih ngoten mengke. Turu iku ya ninggal haram tapi ya ninggal wajib. Wong nganti ora dhuwur ya mergo turu. Wae blonjo nganti ra ros sing wedok blonjo mergo sing lanang. Tuh. Sehingga turu itu terus statusnya piye? Ya ana tarkul ma'asi tapi ya ana tarkul wajibat. Tapi apapun itu cara Mbah Mahfud itu harus dianalisis. Cara Mbah Mahfud itu ilmu. Kowe cocok ra cocok kudu mbok pelajari. Sehingga kowe rawong turu itu terus orang pati mangkel. Sufyan Ats-Tsauri nak wonten maling turu. Wae subuh mboten digugah. Utawa preman turu ora digugah. Mergo jare iki nak melek malah ganggu wong sadok turu. Tapi iki rong subuh, subuh hak kuwa. Dekne ra salat pangeran gak apa-apa, tapi nak melek ribet. Niku usul fikih. Itu ilmu yang ditekuni Mbah Mahfud kemudian ma'ruf. Karena banyak yang meneruskan. Dados Mbah Sahal ngantos ngarang Thariqatul Fusul. Niku nggih ikrar teng karanganipun bahwa beliau bisa ngarang itu berdasar ngaji sama Mbah Zubair dan berdasar naskahipun Mbah Mahfud Nailul Ma'mur. Kula lami sekali ngaos usul fikih kalian Mbah Maimun, nggih menangi Mbah Sahal karena sepupune Mbah kula. Terus kula mbek Gus Muhammad niki cara sanad nggih bulet-buletan. Keriyen Mbah Saleh Darat nate ngaos teng buyut kula teng Damaran. Riyen Mbah Mahfud nate ngaos teng Mbah Saleh Darat. Mbah Mahfud itu mbah gurune Mbah Zubair. Wis pokoke sanad teng Indonesia niku bulet. Bariku terus besanan tambah bulet meneh. Teng mriki wonten sing angsal keluarga Sidogiri. Cek keluargane bojo kula, Cak Rum, wonten sing keluargane Mbah Zubair Gus Alawi, wonten sing keluarga Lirboyo, putranipun Gus Imam. Wis pokoke bulet lah, soalnya keluarga kiai ku bulet. Ya bulet nasabe, ya bulet ilmune. Tapi ilmu bulet itu penting ya, wow. Kowe aja geman darani wong turu iku mok turu tok, tapi kudu mbok arani tarkul apa? Mas. Sehingga nak sampean darani ngono maca ayat wa min ayatihi manamukum bilaili itu luar biasa. Mosok ayate Allah kok turu lho, turu iku tarkul ma'asi, top. Mulane dadi ayate pangeran. Lah nek sampean ra ngaji usul fikih ngene iki kok pangeran piye to cerita ayat kok trimo turu. Lho Ashabul Kahfi ku kramate iku mboten ndadekno gunung dadi emas mboten. Kramate mergo iso turu suwi. Mulane nek ana kang turu suwi anggape Ashabul Kahfi ngoten. Ashabul Kahfi ku kramat iku mergo turu 300 sangang tahun. Mboten iki mboten provokasi santri turu mboten iki cerita mawon, cerita ilmu. Mboten niki cerita ilmu. Mergo nek sing muji tahajud mun kathah, muji witir mun kathah. Muji wiridan pun kathah. Lah sing muji turu kok ora ngono lha niku. Dadi ciri utama wong alim ku muji barang sing rong terkenal. Wau kados wau Gus Muhammad cerita duka Gus Raden Muhammad kula damel madrasah kok mboten asal. Ciri utama wong alim ku urip-urip fardu kifayah. Pondok kitab wis kathah, mungkin pondok usul fikih wong kathah, mriki nekuni apa? Memang ciri utama ilmu itu nekuni fardu kifayah. Kula niku ngantos sakniki salat udah dadi makmum teng pondok kula. Umum semua pondok itu kiai ini jadi makmum, kalau jadi imam. Pokoknya gawe versi tandingan. Umum angger wong jadi imam, aku jadi makmum. Karena secara ilmu itu bahaya. Kalau ulama kur itu bahaya. Buat nanten ikhtilaful a'immah rahmah. Sama tak bedai misalnya. Kalau semua kiai jadi imam, maka akan masuk definisi ya umul qaum aqra'uhum li kitabillah.
Fa in kanu fil qiraati sawa fa afqahuhum, fa in kanu fil fiqhi sawa fa asannuhum. Kalau zaman dulu ada urutannya fa aqdamuhum hijratan. Kalau kaidah ini dipakai, mau ngimami itu ada klasifikasi. Ayo yang paling sepuh siapa? Maju. Setelah yang sepuh, jenengan saged maos takrib, saged maos muin. Tuane entuk tapi afqahe jeblok. Nanti kok ketemu Habib Fauzi misalnya kalah nasab karena beliau zuriat Rasulullah. Wah itu kan terus kualifikasinya kan ada nasab, ada umur, ada. Nah mosok tiap apa sholat koyok pilihan presiden. Lo terakhir tes-tesannya luwih ngreneh. Wa imamu qaumin wa hum lahu radun, dan yang jika itu semuanya sama, maka yang menang yang mendapat konsensus, yang paling disenengi makmum. Terus paling meneh. Lha apa salat apa pilihan RT. Ya akhirnya kiai-kiai pokoknya imam wis wae sallu khalfa man qala la ilaha illallah sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Sehingga kiai-kiai itu mesti dawe Mbah Mun nggih ngoten, umpama kabeh pondok kok salat akhir waktu, aku salat awal waktu. Berhubung do salat awal waktu, aku akhir. Karena kalau semuanya awal waktu pasti dikira syarat sahnya salat itu awal waktu. Baru kaya ono sing akhir waktu orang tahu batas finishnya di sini. Niki ilmune Mbah Mahfud. Jabir bin Abdullah niku masyhur teng Bukhari. Ini cerita ini ada di Bukhari. Ya mbake mara masjid ujubahan nganggo imamah, dicoplok. Terus salat karek sarong tok, sarong sitok diikatkan di akidan tarafaihi ala atiki. Sarong sitok dicangklutno teng gulune. Terus salat. Cara sakniki dibuli mbek tabiin. Ungzuru ila sahibi Rasulillah, delok jarene sahabat salate model ngono. Terus jare Jabir bin Abdullah, aku jarak ben kowe roh. Nak standar aurat ya semok ngene iki tok mabena surah ila rukbah. Umpama mulai dhisik wong salat itu mesti jubahan, mesti dianggap syarat sah iku jubahan. Akhirnya nganggo hem ora sah, nganggo pakaian banser gak sah. Satpam mboten. Tapi barokah Jabir wong ngerti batas minimal aurat. Itu ilmune Mbah Mahfud. Terus kalau bolak-balik cerita, dulu zaman Nabi sholat tawaf itu kabeh sahabat musyatan atau masyin melaku kabeh. Tapi Nabi malah numpak unta. Padahal al-ajru bi qadrit tak. Umpama Nabi kok derek melampah, akan dikira syarat sahnya tawaf itu harus jalan. Berhubung Nabi numpak unta akhirnya diketahui oh sholat apa tawaf numpak unta itu boleh. Akhirnya kita punya fikih bagaimana tawaf dengan kursi roda, tawaf digendong. Lah itu jenenge ilmu usul fikih. Harus ada tandingan. Fikih itu harus ada tandingan. Enggak boleh fikih tunggal lah. Itu yang sering diceritakan Syekh Mahfud. Ikhtilaful a'immah rahmah. Beliau punya guru banyak. Dan beliau ya cerita khilaf-khilaf itu. Ya saya ulang lagi cerita khilaf-khilaf itulah. Khilaf-khilaf itu diperuntukkan kangge napa? Ikhtilaful a'immah napa? Rahmah. Karena nak boten nggih habis. Lah itu ilmu usul fikih. Terus terakhir kalau cerita menyangkut urgensinya ilmu usul fikih. Ya sanggep mawon iki khataman Quran nggih khataman ilmu. Karena Quran tidak bisa lepas dari ilmu. Sampeyan kalau enggak ngerti usul fikih, itu kata sifat. Sifat itu kang lho cara pondok. Itu apa? Nggih sampeyan angen-angen mawon ben latihan iki hormat Syekh Mahfud. Marartu bi Zaidin al-Miskini misalnya atau al-Alimi. Saya ketemu Zaid yang miskin. Kata miskin ini kenapa? Ini yang paling gampang itu contoh. Saya ketemu Zainab, terus Al-Jamilah yang cantik. Itu kenapa ada kata yang? Mesti kemungkinannya gini, ada Zainab banyak, kebetulan di antara banyak itu ada yang jelek dan banyak yang jelek. Untuk membedakan dikatakan Al-Jamilah yang cantik. Nah kalau hanya ada satu Zainab, di kampung itu ada satu Zainab, gak ada Zainab yang lain. Kamu bilang Al-Jamilah itu litaladzut. Pokoknya nyebut Jamilah nak gak muni ayu ku gak lego. Kayak wong nyebut Mbah Mun sing alim, nak gak muni alim gak lego. Nyebut Mbak Arwani nak gak muni ahli Quran ku gak lego.
Padahal nggak ada Mbak Arwani tandingan di Kudus, tapi orang nggak nyaman. Nyebut Mbak Arwani tidak ditambahi Al-Hafidh, nyebut Mbah Mun nggak tambahi Al-Alim, nyebut Kiai Fakih, Kiai nggak disebut Al-Alim, Al-Alama, nyebut Mbah Mahfud nggak ditambahi, itu nggak bisa. Sebab itu kata ulama-ulama usul fikih, lillahi rabbil alamin itu litaladzud. Bukan sifat lil fariqah, karena kalau sifat lil fariqah ahuna ka rabbun siwa. Di sana memangnya ada Allah yang lain sehingga perlu yang. Saya ulang lagi. Lalu itu mulane Mbah Mahfud jadi wali baru kayak ngarang usul fikih. Jadi usul fikih itu ciri utama wali itu istidzat billah. Kalau nyebut Allah itu nyaman, ladzah. Seperti contoh gampang di Kudus, apa ada Arwani yang lain? Tidak ada. Tapi orang nyebut Mbak Arwani itu mesti dengan segala gelarnya, karena tidak nyaman kalau tidak menyertakan gelar. Allah itu Tuhan sendiri. Harusnya nggak perlu ada sifat Ar-Rahman Ar-Rahim sebagai pembeda. Memangnya ada Allah yang lain. Tapi kena seneng Allah tenan, gak nyaman muni Allah. Allah siapa? Ya Allah kan gak nyaman. Tapi kalau kamu nyifati Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malikil Kudus, nyaman. Jadi jenis sifat litaladzud, nyebutnya itu karena nyaman. Bukan karena lil fariqah sebagai pembeda. Nah, kula suwun kanca-kanca sing khatam, kanca-kanca sing jangan berhenti belajar selain deres niku nggih belajar. Sebab kita ini untuk menggapai status rabbaniyin niku bima kuntum tu'allimunal kitaba wa bima kuntum napa tadrusun. Dadi orang bergelar rabbani itu syaratnya harus ngajar. Setelah ngajar dia harus sering deres. Deres itu nggak pernah berhenti. Kalau mun matur ke semua, kuwatah tiyang kula sering diceritani keluargane Mbak Arwani, Bapak Mbak Sakroni, cerita di sini juga tentang Mbak Harir, Mbak Muhammad. Niku dadani wau didawaken nek wis apal dadanine luwih angel. Ana sing dadani 10 tahun, 3 tahun. Ana sing seumur hidup didadani wis tetep merucut wae. Sampai ana sing putus asa. Sanukri uka falatan sayu ana istisna illa masyaallah. Aku mlebu sing istisna iku mah illa masyaallah gitu. Dadi nek sing lali anggap bae mempertahankan istisna napa? Mergo kowe iku tak wacana aja lali, kecuali. Nah, tapi cara kaidah istisna la yajuzu istighraqul mustata al mustasna minhu. Sampeyan ra oleh muni li asratun illa asratan. Aku duwe 10 kecuali 10 ora oleh. Istisna itu pantese ya li asratun illa wahidah. Aku duwe 10 kecuali sita. Ijek 9. Aku duwe 10 kecuali 2 ijek 8. Aku hafal 30 juz kecuali 30 juz. Iku istisna ra bener. Ora oleh istisna niku ora oleh. Istisna iku mustasna ora oleh ngentekno mustasna. Tapi ana sing takok. Lah nek iku Gus, mustasna ne luwih akeh. Aku hafal 30 juz kecuali 29,5. Ora entek tapi mentek. Oleh gak istisna ngoten? Muga-muga oleh. Terus ilmu yang ditekuni Mbah Mahfud niku nggih nopang Quran. Nah, gara-gara mau balik malih teng sifat. Gara-gara sifat itu ndak mesti lil fariqah. Itu ndak mesti punya akibat hukum. Seolah lagi ndak mesti punya akibat apa? Misalnya ngeten iki. Perempuan yang tidak boleh kamu nikah di antaranya adalah waroba ibukumul lati fi hujurikum min nisaikumul lati dakhaltum bihin. Perempuan yang enggak boleh dinikah itu kan ada 3. Ada 3 sebab maksudnya. 1 karena nasab, paham ya? 2 karena rodok, 3 karena musaharah. Ya, saya ulang lagi ya. 1 karena nasab, 2 karena rodok, 3 karena musaharah. Musaharah bisa mantu ke mertua atau mertua ke mantu. Pertama disebut hurrimat alaikum nggih, selesai ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Itu semuanya muharramah bin nasab. Terus ada muharramah birodok dicontohkan Allah wa ummahatukumul lati arda'anakum wa akhwatukum minar radha'ah. Terus musaharah dicontohkan wa ummahatun nisaikum dan ibunya istri kamu. Kan kau ya kenemenan tau, misalnya anaknya mbok rabi kok sak mboke mbok rabi. Terus termasuk gak boleh itu anaknya istri. Ya maksudnya kangkang aja bayangno, kangkang rata-rata kantuk perawan, misalnya sing kiai-kiai kadang kantuk rodo anak telu. Lah niku disebut
Waroba ibukum mulati, kowe ora oleh ngawin anak tiri. Tapi di sini ada kata-kata fi hujurikum yang serumah. Lalu itu Syekh Mahfud menjelaskan, serumah ini kalau jadi catatan hukum bahaya. Bahayanya mbok rabi ning betengan, anake mbok rabi ning kudus. Sing penting enggak wah, ya aliran sesat tenan. Jadi kata fi hujurikum di ini harus dijelaskan bahwa sifat di sini bukan sifat lil fariqah untuk membedakan enggak. Sifat sing lil ghalib, umumnya anak tiri ku serumah, tapi sebetulnya secara hukum serumah maupun tidak serumah harus tetap haram dinikah. Artinya kalau badhe matur ngitmai Quran itu apal tok ya khidmah, mulang tajwid ya khidmah, mulang sing jelimet kaya Mbah Mahfud lewat usul fikih khidmah. Kula nggih termasuk wong sing fanatik terusno tradisi. Kan kula sering matur teng keluarga Termas, teng keluarga mriki, teng sarang. Kula nurin sorokan usul fikih. Kula nurin ngaos lami kalian Mbah Mun usul fikih. Sebagian cucu-cucune nggih ngaos malih kalian kula sorokan mergi niku ilmu sing sudah kayak diambil orang Indonesia, baru kayak saya Mahfud terus ada karangan banyak tentang usul fikih itu ilmu yang kayak sudah milik kita. Mergo terus do pinter-pinter usul fikih. Baru kayak usul fikih diketahui bahwa ayat di situ bukan sifat lil fariqah. Karena kalau itu sifat lil fariqah berarti mafhumnya ngeten. Anak tiri sing haram mbok kawin yang serumah. Kalau ndak serumah moe taqabbal wa minna minkum taqabbal neraka. Nah itu juga harus ada yang menekuni. Jadi kalau sampean ketemu Allah, lillahi rabbil alamin, rabbi apa? Sifatnya lil fariqah. Oh, neraka. Mergo memangnya ada Allah yang lain sehingga perlu sifat pemisah, pembeda kayak tadi. Memangnya ada Zainab yang lain di kampung itu, adanya satu. Cuma satu ini cantik sekali, siapapun nyebut kalau gak muni cantik itu gak lego. Sama orang nyebut Mbak Arwani kok gak ditambahi Hafid itu udah lego. Kok sampean di tonggo misalnya wong melete nyebut tak sapa iku? Parmen melete, muni parmen tok gak lego. Padahal ya wong sitok-tok sak kampung. Nah, hal-hal seperti itu tuh harus dikaji. Dan itu juga di ilmu nih. Sampai di karang kitab Hasyatul Turmusi. Niku riyen kitab, niku kagungane Bafadol, Muqaddimah Bafadol. Terus disarai Ibnu Hajar Al-Hitami jenenge Minhajul Qawim. Minhajul Qawim niku tesih dereng lengkap, dilengkapi Mbah Mahfud jenenge Al-Manhalul Amim. Napa Al-Manhalul Amim. Jangan kula jarak kula pertontonkan teng mriki. Iki ciri utama kebaikan harus dimaklumatkan. Ya, ciri utama kebaikan harus dimaklumatkan. Kula bolak-balik matur. Saiki zaman akhir tawadhuke iku kenemenan. Ana wong alim ngaku goblok, ana wong pinter ngaku goblok. Bareng do ngaji wong ra tau mondok, lagi bengok-bengok. Kok malah mergo sing goblok pede mulang, sing alim tawadhu. Jadi tawadhu yo ana batese, makane takoki wong, "Kowe alim-alim?" Cuma kelas B, kelas C, tapi tetap ngaku alim. Terus mau nang ngadil kula. Sampai nak periksa nganti ngerti iku beda mergo ana tulisane. Ngerti iku dokter gigi mergo ana mriki lho wong ngerti iki pondok mergo ana tulisan BUGI, Bustan Usyakil. Mergo ana tulisane ya ora ero. Mbak alumni yang ngono urip ning Lampung kon itu tulis ya mah. Ahli Quran medium. Khatam status menengah. Ya ngono ae. Utawa ya 30 juz lanyah 2 juz. Terus apa ya khatam 30 juz lanya surat-surat populer wis jujur ya. Tapi tetep wong ngerti nek aku tahu hafal Quran, mantan lah maksudnya. Tapi ana tulisane itu sebedino ning kebon karet bariku ning pasar sing ibu-ibu bariku ngompre gosip. Sing roh nek hafidhah iku sapa? Tapi bukan karena sombong. Kita memaklumatkan karena supaya bisa diambil manfaat. Sebab itu teng Syajaratul Ma'arif, kitab sing sering kula pakai. Niku wonten bab dzikrir rajuli manaqiba nafsi. Bab seseorang menyebut kelebihan dirinya di situ disebut. Ketika Nabi Sulaiman ngendikan apa? Ulimna mantiqat thairi wa utina min kulli syai'. Kowe roh aku iku sapa? Orang yang menguasai semua bahasa hewan. Wa utina min kulli syai'. Aku wong sugih apa ae duwe. Ya cara Jawa mlete wa utina min kulli syai'. Nabi Yusuf Pak terkenal tawadhu, tapi ketika ada kompetisi jadi menteri ya ij'alni ala khazainil ard inni hafizun. Aku wae menteri bagian urusan
ketahanan pangan. Aku iku wonge hafid, yo bisa dipercaya, yo pinter. Mergo nak sampean ra ngaku pinter terus ana wong goblok ngaku pinter, wong do ngaji ning kene kowe melok dosa. Tapi ada Jawa itu mboten memungkinkan itu. Ya saiki tengah-tengah ya, ora usah sombong tapi wong ngerti nek aku iku pinter. Apa lewat maklar apa piye, pokoke diatur-atur supaya wong ku ngerti. Karena niki pun lampu merah cara kalau di Indonesia itu pun lampu merah. Tawaduke wong sing iso ngaji wis berlebihan nganti layun tafa'u bihi, nganti orang tuh enggak ngerti kalau dia orang pinter, akhirnya enggak bisa dimanfaatkan. Riyen nabi-nabi boten, pertama Nabi Muhammad SAW dadi nabi. Niku rawuh teng sofa memaklumatkan bahwa dirinya itu nabi. Imam Bukhari pertama jadi al-muhaddis al-kabir itu umumno. Kalau beliau itu al-muhaddis al-kabir sampai dites. Lah sing bahaya terus ana sing ngetes ya apa mari perkara. Sedurunge ana sing ngetes tulis saya jujur. Hafid dalam kurung pernah. Lah dadi kok wong sampe ngetes iku kan. Tapi kan tetep wong kawasan sampe ngaji ku ngerti lah. Lah ana orang blas ribet. Mulane wonten tobat niku syaratnya ku ya menjelaskan illal ladzina tabu wa aslahu wa bayanu. Jadi gampangane nyuwun sewu, kula misale kecelok iso maca takrib, kok istighfar iku gak ngarah ditampa pangeran. Istighfare wong alim ya mulange. Kula entekno istighfar ku agar gak mulang ya tetep kena dosa kitmanul ilm. Tobatku ya illal ladzina tabu wa aslahu. Jadi kados Muhammad ini kok gak mulang, ya ora iso tobat, tobatnya ya mulang iki. Mergo di antara syarat tobat wa bayanu harus mau memberi penjelasan. Jadi pokoke wong alim nomor 1 ku izharul ilm. Nek ora jenenge kitman. Mangka tama ilman uljima bil jamim minan. Sing menyembunyikan ilmu nanti masuk neraka lah. Kemana terjemahan bebas iku. Mulane kula suwun khotimin khotimat nggih wangsul. Tunjukkan kalau kamu itu bawa ilmu dari sini. Tentang izhar, tentang ikhfa, tentang perilaku ahli Quran pun. Tapi ampun niat sombong, tapi niat supaya mudah diambil manfaat. Mulane dawuh Abdul Hasan Asyadzili ketika ditanya, bagaimana dengan taat saya yang seharusnya sebagai amalan sirri saya, alaman rahasia saya? Jawab Abdul Hasan Asyadzili, a'linu bi taatikum kama a'lanu bi ma'asihim. Maklumatkan taat kamu karena sekarang maksiat sudah dimaklumatkan. Kados ngeten iki khataman terbuka ngeten. Misale kabeh wong sirri khataman ra kandha khatam. Pengajian rawani ketok, sing ketok nggon maksiat. Sawangane donya ubek maksiat, mergo sing maksiat wani muncul, sing taat ora wani muncul. Dados niku perhitungane sinten Syekh Abdul Hasan napa? Asyadzili. Dadi a'linu bi taatikum kama a'lanu bi ma'asihim. Dadi dulu enggak ada semaan di speaker, enggak ada dulu semaan jahron. Tapi gara-gara maksiat yo jahron, sindenan jahron, taate rawani jahron. Akhirnya kaya Indonesia ubek sinden. Tapi nak sindene yo jahron, sing khataman yo jahron. Sawangane Indonesia ku Islami. Lah tapi sing ribet ku sing ralanya keliru jahron. Iku mari perkara iku. Tapi apapun iku kula suwun lah. Kok nyok-nyok Quran iku seneng ilmu. Sing terakhir kula pesen teng Gus Muham teng awak kula piyambak teng sedanten. Kowe nak ra iso maknani Quran kaya ahli tafsir, maknani pokok. Makna pokok niki akan menyelamatkan Anda. Misalnya ngeten, saya pernah ditanya sama keluarga yang kuliah di Amerika di Eropa. Keluarganya itu semuanya kuliah di Amerika di Eropa. Padahal ini orang soleh, orang alim. Terus orang itu tanya, Gus, padanan seperti ini apa? Ya kula maca ayat niku. Wa mra'ata fir'aun daraba wa mathalan lil ladina kafaru mra'atan. Terus wa daraba wa terus maknane wa mra'ata fir'aun. Ada komunitas kafir yaitu keluarga Fir'aun. Tapi nyatane ada cerita Asia imra'atu Fir'aun yang teguh iman. Berarti Quran juga menceritakan ada orang mempertahankan iman padahal di komunitas kafir. Sebaliknya juga ada orang yang kafir padahal di komunitas orang soleh, yaitu wamro'atanu. Kan wonten kalih niku. Napa kanata tahta abdaini ibadina sholihaini fakhonata huma. Nggih niku imro'atan Nuh mbek imro'atan apa? Lut. Terus dengan melihat gini sampai nanti cari padanan tuh gampang.
roh keluarga sing kerja ning Korea ya tenang, muga-muga kaya Asia. Tapi kita di keluarga soleh ya ora sombong, jangan-jangan kita kaya Kanan, kaya Imro'atun apa? Nuh. Jadi urip itu Quran itu sudah mewakili semua sisi sosial. Mulane kula bola-bali cerita nak ngaji. Wonten ustad menawi debutan. Niku sowan Harun Ar-Rasyid. Harun Ar-Rasyid itu Bani Abbas, niku pintere ra karuan, tapi raja. Si ustad niki mentang-mentang kulil haqqa walau kana murran matur, "Ya Amirul Mukminin, ini nasihun lak famusyaddidun alaika." Saya akan nasihati Anda tapi agak keras karena ini demi kebenaran. Jawab Harun Ar-Rasyid, uskut ya jahil, kamu diam. Inna wa ta'ala arsala man huwa khairun minka ila man huwa syarrun minni. Wa ma'a dzalika yaqulu wa faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadzakkaru aw yakhsha. Kowe ora usah ape kasar mbek aku. Kowe iku sapa? Allah tau ngutus wong sing luwih apik timbang kowe. Maksudnya Nabi sinten Musa. Diutus ning wong sing luwih elek timbang aku, yaiku Fir'aun. Iku wae ana aturane, iku faqula lahu qawlan layyinan. Nak ngomong nak dakwah sing apik, sing halus. Akhirnya ustadnya jebule pinter jenengan, jadi langsung pamit. Niku ora diterusno sejarah disangoni ta ora roh, kowe walhasil niku ora roh. Tapi maksud kula kanca-kanca sing hafid dibantu lah bahwa semua yang ada di Quran itu ilmu, napa? Ilmu. Jadi sampean tidak hanya tahu cerita Nabi Musa diutus Allah kon ngandani Fir'aun nganggo tutur kata sing alus, ndak hanya begitu. Innaka idza kunta kadzalik kunta hakian la qari'an, ini dawuh Imam Ghazali. Kamu tukang cerita tapi tidak pembaca Quran. Jadi kalau kamu hanya ngerti ceritanya Nabi Musa diutus alus sampai Fir'aun itu kunta hakian, kamu hanya tukang cerita, tapi harusnya kunta qari'an wa mu'tabiran. Harusnya orang baca Quran itu pembaca dan ngambil pelajaran. Jadi itu syarat saya wong ngapal Quran, syarat saya muhibbul Quran, syarat saya usyakul Quran, bronto niku ngoten. Makanya muin itu nak ngarang kitab itu sederhana. Tapi mengena. Santri kula niku nak ape salat ana qomat iku mesti melayu. Tak celuk ki ana melayune. Mergo ben ketok usyak, ketok bronto. Mosok diceluk pangeran, rene terus mlaku sewante. Kudu fafirru ila wa ana melayune. Firaru melayu mboten mlaku. Wasari'u ila maghfiratin, musaraah iku gegancangan mboten sak kabere. Nah, sehingga mungkin kalau ngarang kitab ngeten. Wa yusannu salat bina wa yusannu nasyat li salatin. Disunanto an-nasyat ku melayu rodok gumrega. Nak pas sampai salat. Terus dalile fa inna wa ta'ala dzamma tarikihi, karena Allah mengkritik orang munafik yaiku wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Yang munafik tangi turus moro masjid moro langgar sampai males-malesan angop. Itu perilaku wong munafik. Mane nek kangkang ana adzan ana qomat kudu ana mlayune, mbah pira kadare kudu ana mlayune. Piye-piye ayate fafirru. Usyak ya ngoten, bronto niku bronto ya ana kangene. Wah angger gak dresuwi ku awak lara kabeh. Aja nak dresuwi nawal awak lara kabeh iku serapati bener. Dadi angger gak dres ku meriang macam ditiliki Gus Muhammad. Kenapa lara? Suwi mboten deres mlane kula nu sakit to niku top tenan. Aja bareng dresuwi malah apa? Sakit wis gak bakat saleh. Gak bakat saleh. Di kula suwun pokoke Quran niku diwaos makhraje, nggih diwaos maknane. Nggih wau. Jika tidak bisa sampai kados para mufassir, kados Syekh Mahfud, paling tidak ngerti makna dasar. Nah, kemudian makna dasar ini menjadi markazul i'tibar, menjadi sentral apa? I'tibar. Kados wau lho. Inna wa ta'ala arsala man huwa khairum minka ila man huwa syarrun minni. Wa ma'a dzalika yaqul wa faqula lahu qaulal layyinan. Meneh trimo kowe ngandhane aku padha islami. Wong Nabi Musa sing karuan khairun minka ngandani wong sing sarrun minni, nggih niku sinten? Fir'aun. Iku wae ana etikane faqula lahu qaulal layyin. Harus ngendikan sing halus. Lah ngendikan sing halus piye? Nggih lucu Nabi Musa matur ning Fir'aun ya lucu. Faqul halaka ila anta zakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Jadi contoh kaul sing halus nggih diceritakno teng juz 30 niku.
Dadi Nabi Musa rawuh teng Firaun, "Napa-napa sakowe kok rene? Hal laka ila antazakka? Apa Anda minat supaya jadi orang baik? Tak fasilitasi, kula warai nek jenengan kepengin dadi wong apik. Wa ahdiyaka ila rabbika." Mboten kok teko terus. "Ayo iman, ora iman tak jak perang tanding. Aku wis go tongkat sakti." Ora ono niku mboten. Dadi eling-eling niki napa? Kitab-kitab niki jeneng kula suwun sebagai tabarruk, sebagai syiar. Mergi Quran niku wal kitabil mubin, di antaranya bentuk tulisan. Tapi Quran juga fi suduril ladzina utul ilm. Lane Quran yo diapalno. Mergo la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Tapi Quran juga wal kitabil mubin ditulis. Mergi dokumen tasih terus niki tabarruk manjen niki mboten suasana ngaji usul fikih tapi kalau sengaja supaya Quran itu kamu maknai pakai usul fikih. Kalau ndak nanti kasusnya kayak tadi waroba ibukumul lati fi hujurikum min nisaikumul lati dakhaltum bi. Niku kata itu bukan kata sifat lil fariqah tapi sifat lil aghlabiyah. Umumnya anak tiri itu serumah, tapi itu bukan catatan hukum. Nggih, saya ulang lagi, itu bukan catatan hukum. Sing catatan hukum nggih niku wau. Sing min nisaikumul lati dakhaltum bihin. Lah niku catatan hukum. Terusane kan fa illam takunu dakhaltum bihinna fala junaha. Terus kula ngapunten ingkang kathah mboten saged hormat niki sak saged-saged kula hormat Mbah Mahfud, hormat Mbah Muhammad, Mbah Harir, hormat Gus Muham sedanten keluarga. Iki kula nu terkenal kiai sing diundang angel agak pernah sepuh. Gus Muham nambah kula menawa umure tuwa kula dadi nggawa mbah-mbahe lagi mandi. Terus mboten napa-napa lah, sing penting iso menang. Iki mergo nek mboten ngoten nggih mboten menang, pancen kudu beto mbah-mbahe. Kapan-kapan kalau nak ngaturi mbah-mbahe nggih beto buyut-buyut kula. Dadi kok terakhir ketemu dengan Nabi Adam alaihis salam. Terus niku ya niki guyon tapi ilmiah nggih. Terus kula suwun sedanten niku eling-eling mbah-mbahe. Mergo niku sunnatul anbiya wa taba'tu millata napa? Abai. Terus nyebut mbah-mbah niku mboten niat sombong. Niat bahwa kita begini barokah bapak, barokah mbah, barokah ibu, buyut. Meskipun mbah-mbah sing gadah abah awam, gadah tiyang semua awam, ya tetep barokah. Piye barokah bapak kowe wujud, barokah wujud kowe sujud, kowe ngaji. Mulane anishkurli waliwa lidik. Piye wong tuane sampean tuh ikut mengantar Anda wujud. Setelah wujud Anda bisa sholat, bisa sujud, bisa ngaji. Tetap orang tua ini aslun fi wujudika. Mulane tetap anishkurli wali-wali. Nggih ngapunten kang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.